Saatnya jam pertama dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekenyan jas saya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu. Alhamdulillah dinten iki mlebu sedaya. Nggih. Ibu antar kabar saya. Kelas iki katakan murid anyar. Sinten Bu? Nomor 2. Ayo Dok kenalan. Nggih, Bu. Kula Senja, saking luar kota. Pun mau, Bu. Ya wes nak isin. Ndang nunggu nek gurine masa iku. Nggih, Bu, matur nuwun. Senja, sedikit salam sama masyarakat, Bu. Sesok ulangan harian kan? Tapi aku malah sedih deh. Nilaimu elek. Tapi dina iki awamu ame sinau bareng. Besok rasanya blak sik ya. Tak jamin tutup bakule. Oh iya, kalau aja kakean turu ya. Menang. Juna, tugasnya garapan, aja rame dhewe. Nggih, Bu. Sebenarnya. Puas sama aku sendiri. Saatnya istirahat pertama. Murid-murid, tugasnya dikembalikan minggu ngarep ya. Nggih, Bu. Kelas ini tak akhiri. Siang. Siap. Woi, jane, pasang untuknya aku. Ngale kono. Nganti apa lah kok kami dialog kuwi? Aja lewat kono, lunyu. Piye cara aku percaya kowe tenan saka mangsa ngarep? Takono ning aku wae. Sekitar kemudian orang kamu Siapa udah tahun mengharap kangelan ngono. Gue, aku gak kata awakmu nang. Nggak takon apa? Aku memang lomba apa sih? Lomba bapak pintar. Bakal menang bakal lah. Menang sih, tapi kalah yang provinsi. Dan panganan karo benan favorit. Nah instan, pembelian kalengan, bapak senang kasih hari. Siapa nggak bakal balik Ren? Bapak anak kesulitannya, kalau tangan kesulitan. Jadi apa alasannya balik sama saya? Masih tak ada di saya, aku tetap bakal minta awakmu jadi koncoku. Siapa yang kuwi dadi kancamu? Awakmu sih ngomong kuwi di masa depan, ngerti ora? Masa aku ngomong kata-kata ngono kuwi? Pirang-pirang wulan ngarep, awakmu pakai maca buku sastra. Mbok pamerane nah.
yang kau sore mari ati seneng. Kadang iring kelam nyimpen duka. Kadang orang merona uga. Tapi langit tetap nampak kesenangan. Gua aku nanya ngomong. Aja ngundang aku hilang kopi, Maksudnya? aja ngaleknya aku. Perkondi, Pemain kok Dito, terus tak omongi rasa budal. ngomong pisan gitu terakhir. Tapi awet pisan iki kamu gak bakal iso mandek. Senja. Ana siji saya rasa gue ke masa depan. Rasa nganti saiki arah pernah nek rasa kowe iki kancaku. Nek tarah kowe pengen mati, rasah ngokne aku meneh. Tak baleni wae, iki dudu sing kapisan. Alasannya apa aku ra iso ngerti nasibmu wis saka 3 tahun. Mergo awakmu mati. Ya. Aku ya kok. Nek tarah kowe pengen mati, rasah ngokne aku meneh. Kau mulai meragukan isi hatimu, pancarannya segala perubahan dan ketidakpastian, pancarannya. Aku saja. Aku Via. Omong-omong nih. Murid-murid, kelompokan ya orang sebangku. Tugasnya nggak kita konsep, itu diwarnai gambar, diwarnai, lan dia kertas karton. Ibu. Ja, en apa? Apa kopi? Sakjane aku wis roh masih ora mbok jawab. Ekspresimu kuwi wis umum. Tak omongi aja. Takdir, urip, kuwi ora iso diubah. Kuwi wis mutlak. Jalanmu takdir matiku ya ora iso dirubah to. Iya, kok sendek mau tak omong? Awakmu percaya? Wong iso berubah. Percaya? Iso kok. Tapi ya kuwi kudu saka niate dhewe. Ora saka njaba.
alon-alon. Senja awakmu ya, Bu. Ya pembalanya, padahal aku mau apa-apa. Lembayung mulai sering judul ing langit. Para ahli omong iki amarga peristiwa ra masuk nalar. Aku Senja, kancamu sama aku. Nang delok lembayung ya, Ndut. Kayak nikah tadi. Ora ora mbak, kok senja iku marah alismu. Mergo kadang senja kuwi ireng kelam nyimpan buku, tapi kadang ya abang merona baju. Tapi langit tetep nampa senja apa